Raden Mas Broto gandeng karo cemputan. Wes kok tak golekno wong kene ten aja nangis ya, Ten. Ora iso dadi mangan, Pak. Kan aja nangis, Ten. Papane lah nangis lho, Ten. Aja nangis sandok perkara lanangan kok nangis. Ayo guyu. Ayo nek Bento wong kuat dibah. Ten. Nangis guyu lae guyu kaya aja kontrak-kontrak. Jelungane topo kabeh lho. Aku bisa dadi mantan. Sing kandhane sing do sapa? Aku patahi saiki. Iya. Sida Ten. Sida dadi mantan. Sida wedake pokoke dipono wedak. Aku wedake patahi mantan. Aku sing do dadi mantan karo Mas Broto, Pak. Aja sek-sekan ngono ah. Lho aku arep dadi nganten karo Den Mas Broto, Pak. Wong bocah iki. Dadi mantan. Sida dadi mantan. Aku wedake, aku patahi kaya mantan nek ora aku pure. Aku iki patahi kaya Buwanti ya. Buwanti iki patahi wayu lho. Macahe kok malah bocah-bocah kabeh. Ten. Aja ngono ah, Ten. Eling karo bapak, Ten. Mateni wong, bathore panas ta. Ini wedok ta goreng. Iki coba sunggi. Sing nyunggi sapa nek kelakuane anakku to? Dadi ngantek len, dadi pangan teman. Ayo manut ora, manut lan-lan. Kandhane ora sida dhewe manten. Dandani ah. Aja ngisini wong tuwa ten wis to. Kelakon-kelakon ngono kok. Oh, bapak sing widaya. Kuwi iki apa? Kowe ngarep dadi nganteng neh. Wong tulis ngono. Dandani, kon meneng ae. Malah botek-botek kaya ora tau Tan.
Dok. Aku riasi, Bu. Dadi manten karo Mas Broto ra sida. Dadi manten. Ayo, sida. Ayo dadi nganten karo Codot ayo, Dok. Ayo karo Codot goleki, Dok. Ayo, ora karo Mas Broto karo Codot ae, Dok. Oh iya, Suminten edan lanangan polahe ra karuan. Ndi Codote ndi? Ndi Mas Codot ndi? Ora ana. Iki bae. Bukar Suti, Dok. Sae. Ayo, iki duwe Mbah. Ser. Egolane Mas Broto esek-esek. Oh iya. Ayo Bukar Suti. Wis pokoke wong tua-tua iki padha nyaweri. Iki Paigi. Yo. Ya. Suminten edan lanangan apa lair ra karuan. Ya. Dok, iki Budar Riyati. Heeh, garwane Pak Juling, Dok. Ibuke petinggi. Heeh, iki mbae iki ya. Iki mbae Mbak Putri dongakno sehat. Heeh, Mbak Putri iki ape rabi ra sida lho, Mbah. Mas Brotone minggat jare, Mbah. Heeh, sakene ya Allah. Hah? Ayo goleki sapane? Ayo golekin ayo. Suminten edan lanangan. Kita gawano, Dok. Ayo golekin, Dok.